pahargyan ing dalu menika dipun sender RRI se-Indonesia. Menika sampun lumampah. Kula minangka pangageng Sasana Wilapa ing Karaton Surakarta Hadiningrat ingkang sepindhah ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang dalu menika makempal wonten dalemipun Ibu Endang Sri Sedep wonten Padepokan Pandansari menawi kula naminipun Wandansari nika saking Wanda. Kalau wau sampun dipun babaraken menapa ingkang dados isi kagungan dalem mulang reh utawi karyanipun Eyang Pakubono kaping sekawan. Kat kala wau kula mirengaken Swarawati nembangaken utawi nglagokaken sedaya menapa ingkang wonten ing serat mulang reh. Menawi kula piyambak minangka generasi utawi salah setunggalipun putra dalem Sinuwun Pakubono kaping 12 mestinipun sampun dados tugas kewajiban kula kangge ngreruri lan ngembangaken budaya Jawi ingkang asumber saking Kraton Surakarta Hadiningrat. Wonten dalu menika sesarengan kalian para abdi dalem ingkang nyawiji wonten paguyuban kawula Kraton Surakarta Pang Kabupaten Karanganyar kangge ndudah isi saking ulangan dalem ingkang intinipun kangge ngawekani menapa ingkang sakmenika saweg kita raosaken wontenipun kawontenan ingkang boten jumbuh kalian rasa pangrasanipun tiyang Jawa. Awit menapa ingkang dados ucalan para leluhur dalem menapa malih ingkang kaserat wonten serat ulang reh menika sampun cetha saestu kados pundi tiyang gesang kedah ingkang utaminipun ngajengaken tata krama. Kalau wau Bapak Parni ngendika zaman SD menika diajari nembang. Kalau wau Dr. Purwadi ngaturaken bab tembang gambuh. Menika gambuh menika zaman kula. Mestinipun nggih zaman panjenengan sedaya. Umur-umuranipun tingalipun sami. Unda-undinipun mboten patos tebih. Gambuh menika dados tembang ingkang wajib kangge para siswa ingkang tasih ngupadi wonten pasinawon utawi sekolah dasar. Namung ketingalipun sakmenika sampun mboten wonten. Malah cengkah saestu kalian kawontenan ingkang pemerintah menika
menapa nemenaken supados budi pekerti menika saestu dipun ngertosaken dhateng para nem-neman utaminipun lare-lare kang tasih wonten sekolah dasar. Menawi budi pekerti ngaten sanes pelajaran. Namung menika minangka pangertosan unggah-ungguh tata krama. Jawa menika kangge ngertosi bab kabudayan namung 3 perangan. Tata basa, subasita, lan tata susila. Menika sampun nyakup sedaya. Kangge kebetahan agesang ingkang turut wonten ing tata krama. Pramila menapa ingkang dipun lampahaken ngantos mriki Kraton Surakarta Hadingrat tasih tetep ngugemi menapa ingkang dipun wastani paugeran. Awit paugeran menika minangka konstitusinipun Kraton Surakarta inggih tiyang Jawi ugi. Pramila kraton ngantos mriki tata cara upacara adat menika tasih lumampah ingkang sedaya kala wau ngemu wewarah ingkang saestu minangka tiyang gesang kedah lumampah turut wonten ing paugeran. Menawi menika sampun nelisir mboten patut malih gesang wonten ing bebrayan. Menawi rumiyin urip karepe dhewe nika masyarakat mesti ora gelem nampa. Umpaminipun dados pandum mesti wonten kampungipun lajeng mboten pun tampi. Menika saestu hukuman sosial kangge tiyang ingkang mboten nglampahaken panggesangan ingkang turut wonten ing tata krami kala wau. Wonten serat ulang reh ingkang dipun yasa dene Sinuwun Pakubana kaping sekawan. Sinuwun kaping sekawan mboten namung minangka ratu utawi kepala negara, namung nggih pujangga. Ugi istimewanipun malih putra dalem wonten 3 ingkang jumeneng nata. Menika Pakubana kaping gangsal, Pakubana kaping 7 lan Pakubana kaping 8. Pramila kula minangka pangageng sasana Ilapa ing Karaton Surakarta Hadiningrat dalu menika saestu ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang dalu menika ngestreni menapa ingkang dados pangajabipun para warga abdi dalem Pakasa Karanganyar ngawontenaken judulipun seminar nasional. Kedahipun pancen makaten awit Jawa menika sampun sumebar mboten namung sak Nuswantara namung sak donya. Pakasa ngaten ugi sumebar sak donya, mboten namung sak tanah Jawi. Menika Dr. Purwadi menika menawi wonten Pakasa dipun wastani Kanjeng Urup-urup. Radi provokator. Ning provokator ingkang sae.
saestu menawi dorong-dorong menapa ngajak-ajak Pokoso menika ayo gawe iki gawe menika mangke pun lebetaken YouTube. Dados sak donya mangke weruh. Apa sing tak omongke sing panjenengan nyanyi sedaya menika wonten mangke. Nah menika atikanipun Kanjeng Urup-urup nika kala wau. Awit wontenipun media ingkang saestu sampun teknologi ingkang sampun majeng saestu kula wonten mriki wicantenan saged sak donya nyumerepi utawi mirengaken. Nah menika sampun makaping-kaping Kanjeng Urup-urup nika ngawontenaken utawi ngrekam wiwit dolanan anak-anak, dolanan napa niku? Dolanan mocopat kathah sanget kalian Pokoso Klaten, kalian Boyolali wonten pesanggrahan Kapujanggan, lajeng wonten mriki mangke badhe wonten Sragen ugi dhateng Wonogiri. Menika nyebaraken mencaraken budaya Jawi sanajan namung cuplikan-cuplikan namung menika saestu migunani kangge pangertosan wonten ing donya. Bilih kula panjenengan minangka tiyang Jawa saestu tasih ngudi menapa menika Jawa. Menapa menika budaya. Yen dikandhake wis nilar kabudayan menapa leres kados ngaten. Wong saweg dalu menika mawon sampun pinten atus piantun. Ingkang saestu setya tuhu dumateng budaya Jawi. Ingkang saestu mencaraken budaya Jawi miturut kemampuan utawi kesagetanipun piyambak-piyambak. Menapa malih menika wonten Pak Mantep, wonten Pak Purba. Nah nika tukang mejang. Dalang nika tukang mejang. Menapa dumateng kala wau? 3 Tata basa, Subasita lan Tata susila. Dados menawi dalang ngaten mestinipun sampun mumpuni sedaya. Awit kala wau ora kena mung ana lati ngendikan. Kudu ngantos tulusing manah saged mencaraken menapa menika ingkang naminipun budi pekerti. Wonten ing Kraton Surakarta mboten saged namung menapa seni karawitan utawi seni swara kathah sanget. Wiwit wewangunan kemawon sampun nuntun dumateng lampahipun nagesang ingkang nurut ingkang mangertosi ingkang jumbuh kalian budi pekerti. Pramila monggo para sutresna budaya dalu menika ingkang makempal wonten mriki sampun ngantos lirwa kalian menapa iming-iming ingkang saestu menika mboten jumbuh kalian kawontenan kebatosan kita piyambak. Nuwun.